dagingnya mentah, sing royokan. Masaknya piye ya, Mbak? Enak tenan. Sekali lagi jangan lupa like, komen, dan subscribe. Komennya aku wongnya ganteng ya. Like, komen, dan subscribe jangan lupa. Oke? Saya ngomongin sampean Mbak Malika. Kok gak iso aku? Lho ngomongin ku mang. Piye? Piye nah? Kan enek wong royokan. Royokan daging mentah. Ku piye sampean enek wong kok royokan daging mentah iki piye? Daging mentah dikira royokan. Piye? Ngomong Mbak Cangkri wis dilebokno video terus ora gelem ngomong lho tuh. Iki lho Mbak daging mentah lho. Heeh, sampean ya seneng kan daging mentah? Ya seneng lah. Sampeyan seneng ta daging mentah, tapi nek dikongkon royo-royoan ya wegah. Wegah, senengnya daging mentah. Heeh, seneng tapi nek royo-royoan wegah. Heeh. Lho, daging mentah. Heeh. Enak apa ora ngene iki? Enak lah. Nah, sing daging mentah sing royoan arek-arek apa ya ngono iku? Engko nak wae. Enggak sing digawe arek-arek royoan daging mentah apa ngene iki, Mbak? Enggak. Daging mentah sing piye? Piye? Sing utuh dagingnya mentah, sing royokan. Masaknya piye ya, Mbak? Enak tenan. Berarti sampeyan wis tahu ya? Wis tahu? Durung. Durung pindho. Durung ketelu. Durung wing telu. Oh, bener. Ping loro wis ya, ping telu. Wis lho. Dagingnya mentah enak tenan. Daging mentah mbek iwak mentah enak ndi, Mbak? Enak daging mentah. Mentah wis enak ya. Iyalah. Nek digoreng tambah enak apa ora? Enggak enak. Panggah enak mentah ya. Iyalah. Iku sing digoleki. Lungono rek, lungono. Sampai tinggi Royo-royoan. Nanti bae Sing jarene. tinggi perkara-perkara iki ya dagingnya mentah kuwi. Lungono rek, wong tuwek ngomong iki. Daging mentah kuwi enak rasane. iki mas gorengan gak enak ya? Enggak enak. Iwak Indosiar gak enak ya? Enggak enak. Nggak enak. Oh, enaknya daging mentah. Wah, wah, Apa wis, bahaya. Dek? Belum Aku anu mau. Oh. Gak ketara sampe gak ketok sampe. Ngomongnya tok ketor. Suarane tok, wonge gak ketok, Mbak. Paling ya jelas ngono tapi. Lah ra enak daging mentah ora ping pindho. Gablok kan ya? Jangkrik rawat sumpah. Sensor ini 18 up ya, nggak boleh nih 18 minim, 18 up. Daging mentah. Kacang iki lek mateng ya ora enak, Mbak. Enak ya daging mentah. Aku tanda segoy. Nang sekaya ra enak. Enake daging mentah. Dan ora waras. Mulai ke rebutan, Mbak. Ngeri ya. Mbak ya digoreng apa dibakar ngono ben agar. Ora enak ya, Mbak ya? Enak lah. Enak ya daging mentah langsung di ya. Pokoknya temane daging mentah itu paling enak ya, Mbak ya? Paling enak sedunia. Sing digoleki ya kuwi. Daging mentah. Nang donya iki sing digoleki daging mentah. Oh, ora ana daging mentah ora enak. Daging mentah Pak juga. Hah? Laris do. Tak golek-golek. Gratis apa dol? Rahasia. Remuk guys. Jujur. Dagingmu mentah gratis apa dol? Zaman biyen gratis. Zaman saiki Enggak gratis. Zaman saiki wis digurungi. digembok. Mas tumbuk. Cirolupatmo. Oh, jadi terulas. Apa wi, Mbak? Daging mentah. Daging mentah asli apa palsu, Mbak? Asli. Asli ya, tapi Iya, beda. tapi beda. Rasane panggah enak. Rasane panggah enak. Enak tenan. Ora enak ora digoleki.
Sampai kayak royoan. Heeh. Oke guys, sudah selesai. Ndang dipanggang kalau kayak keroyokan wentang Mbak. Mbak, iki wae entah ndi kok nang mangkok. Ya iki wae mentah. Ditokno dilebokno mumet gak wae. Enak apa ora nek dilepokno ditok? Enak beneran. Dadi nek dilepokno ditokno lu enak. Enak. Wis Mbak sakane. Jadi guys, iwak mentahe nek dilepokno ditokno dadi enak iki lho. Iya apa yang ngono Mbak Malika? Ya iyalah. Oke, sing senengane ngelebokno ngetokno iwak mentah. Ketok gegere tok, guys. Ketok pokoknya guys. Goblek. Sate. Sate. Daging mentah Iki lho daging mentah dibakar. Enak. Oh enak. Ah, Nah, iki lho. Dagingnya mentah. Mantap. Nangane ya Mbak daging mentah itu. Daging mentah terus ini dipanggang. wah enak daging mentah, Mbak. Oh enak. Oh ya apa nih Mbak? Kecap. Oh cap ya Mbak ya. Daging mentah dikecapi, Mbak. Oh iya. Diklamut rasanya Malah apa, Mbak? wireng daging mentah. Sing daging mentah gak ireng ya enak. Oh, empo ya. Kok mbuh ya? Mang ngomong enak saiki kok mbuh ya. Wah, iki lho dagingnya mentah. Iya. Iya. Piye, Mbak? Wis? Lho, dagingnya mentah tuh, ati enak tenan.